Ora Kakang Narayana. Oh iya. Rukmini tresnaku karo kowe lahir batin. Wis to, ora ana jagat tanpa timbang tresnaku karo kowe Rukmini. Tenane. Kowe tak adil. Aja ganggu. Kula seksinipun. Iya Kakang Narayana, yen pancen mengkono aku nampa katresnan ya. Peradi wonten dawuh. Aku njaluk tulung napa? Rabekno pun Kakang ya Yayi. Rabekno pun Kakang. Sendika saking dawuh, piye bisane nggonmu nulak Begawan Durna ya gurumu ora natoni rasa, nek kowe bisa ngrabekke pun Kakang kelawan Kakang Rukmini. Wis piye carane? Ya mangestu. Kowe mate kembang tok nggo apa, Kakang Mas? Menika sarana kangge kula mangsulaken Bapa Durna. Tuwin sampun ngantos para Kurawa gendak sikara dhateng Paduka. Sarane kepareng mirsani. Tansah panoring sukma. Sing maya wenah ya ing asepti. Oh, sinimpen kalanging abu ambukan ing warana. Palen saking liyan layap ing aluyun. Sindro pasaring semana sumusut ing rasa jati. Sedakep sing panadya. Ana rupa datang kadulana swara datang rinungu. Ingkang pinantengan mumpul saking dronanut geongan ayun. Ayunipun angayati parukama kaya mati jering urip. Eling-eling. Narayana Pranadi Wisnu kelawan Jisnu. Andhoi daya kawicaksanan ketimbang. Katarima ingkang dadya paminali Sang Pramadya. Sekar kekalih kilangmu jadi kembang. Abal sayap Raden Narayana Rukmini. Yai Pranadi, inggih Kakang Mas. Lah kok ana wujudan kaya pun Kakang. Menika kangge sarana kula mangsulaken Bapa Durna tanpa damel tatu ning penggalih. Tuwin kangge sarana supados Paman Prabu Brismaka mboten bingung ngrampungaken perkawis menika. Terus kula badhe matur Paman Prabu Brismaka Bapa Durna menawi brahala kula sampun kula pejahi pinanggihipun Paduka Kakang Mas Narayana. Lajeng Yayi Rukmini bela pati suduk selira. Oh ngono iki. Ya wis sakarepmu, sanggitmu kepiye sakarepmu? Bakune aku karo Rukmini sida rabi, ya Pangestu. Iki napa? Pranadi. Wonten dawuh. Pandura iki brahala menawa batang loro. Iki ana apa Pranadi? Inggih Paman Prabu. Rikala kula mati brahala sampun pinanggih. Sareng kula lepasi jemaring jebul brahala kala wau Kakang Mas Narayana ngantos dumugi pejah. Yayi Rukmini bela tresna dhateng Kakang Mas Narayana satemah sunduk salira. Yayi Rukmini sumusul dhateng Kakang Mas Narayana pejah. Piye iki? Rukmini bodohmu. Pak Ayah
iki ambarmu saute ora ana wong lanang liya kaya Narayana. Wong perkara ditambah tresna nang kepala kok arep bunuh diri. Oh, malah nglayung iki piye karo mini. Oh, ora tadi jodohku. Aku mati kabeh. Wangsul mawon rong mini pecah. Sanes jodohku. Aku kehilangan anak Rukmini. Aku kehilangan anak. Kowe kok mati di sini aku Rukmini. Rukmini. Paman, ojo jago nangis. Manggil aku ini lagi susah tuh. Manggil malah kecilik. Ayo ingkang menika sanes Rukmini Narayana ingkang satu. Dudu sing tenan sanes. Lah iki mawon menika sekar ingkang kula puja. Lah kok ngono? Status Bapak Durna wangsul boten getun manahipun. Dadi dudu Rukmini Narayana sing tenan. Sampun. Rukmini. Mulai baik sih aku. Nah, seperti itu. Mulai bosan sing saestu. Ya, aku sing ngerti. Wis ngerti ya. Rukmini mbok yo yen tresna ki kandha wanani. Ora sandadak gawe geger. Ora sandadak gawe karti sampe kosi warna-warna. Nyatane pun paman ki jane yo ora sarujuk yen Rukmini diboyong Kyai Durna. Ning panggersahku kapir dening Gusti Kang Ita Jagat. Rukmini kula wonten dawuh Narayana, wonten dawuh. Wis padha tresnane sampun. Ya. Temadi wonten dawuh Sesenana. Wiwit dina iki sineksen jagat saisine Rukmini pinesti dadi jatuh keramane utawa dadi jodhone Narayana. Kula nyane komputer ing rawuh wonten Gumbina. Oh iya. Kula ning Pratana ngene babar wisan kula dadi seksi. Jaupe Rukmini karo Narayana. Nanging Narayana kula wonten dawuh. Kudune wengi kang sepisanan sira karongsih kelawan bojomu. Ning tak jaluk ulun njaluk tulung perkara nggonmu. Karongsih karo bojomu unduren sik. Lho, lah kok ngaten ya. Ulun iki mau mati jeneng kita. Wiwit saka Banjarmatoman yang Mandura ora ketemu. Ngerti ya, Suralaya kunggan mungsuh aku Yudha Kala Kresna sak matiye. Kengraka Baladewa makili kelawan jeneng kita Kresna ning nyatane kasus reyudane. Mula iki kanggo dadar ketrimaning murid kita Narayana. Kita wis palakrama. Ning para Gusti Ngudane iki jeneng kita itu amungken kaya ora kurang jalanan. Ayo. Narayana. Jeneng kita bareng kelawan panjenengan ulun munggah marang Suralaya mangrurah satur murka Prabu Yudha Kala Kresna. Ya. Narayana mbok menawa iki dadi dalaning kamulyan ora apa-apa. Rukmini tinggalan ora apa-apa. Purnama sing bakal jaga marang garwamu Narayana. Oh nggih. Namung kula ugi nyuwun diparilah. Apa? Menapa parang menawi kula nganti kadang kula Kyai Permadi. Oh iya. Ngerti wis beneran. Saya kuat jagone yen loro maju bareng.
Radi kula wonten ayo jeneng kita melu marang panjenengan ulun ewang-ewang ana Kakang Narayana nggih saking dawuh ulun Prabu Wisrawa kula wonten dawuh ulun nyilih Santara Narayana dadi jagoning dewa lho kula sumandhan Narayana jaya wijayati lanang jurit kula Narayana kula wonten dawuh jeneng kita Narayana dadi jagoning dewa ora bakal nindakake mula paling pusaka kelawan kita Narayana wujude kereta iki aran kereta Jaladara ana pagedhonganing kereta kae ana wujud bendhe jenenge Pancajanya inggih saking dawuh kene ngono aja dikane jeneng kita nganggo ning lanang gono numpak kereta iki Yai Ramadi kula wonten dawuh para dewa nyaraya marang pun Kakang kok ora babar pisan sing nganti tuntas liripun katone paring kereta pusaka ning apa ya ana Senopati kok ngusiri kereta dhewe yen mangapunten Kakang Mas ana apa menawi paduka Kakang Mas madhep dados Senopati kula ing saged dados kusiripun lho kaya ora isin dadi kusir mboten menika sanes kusir dados pangumpa jiwa menika kusiring Senopati dados kusiring Senopati menika asap pocapan pun Kakang banget ngaturi pernuwun marang sira Yai Permadi pun Kakang Yai Perang Gedhe sira Yai Permadi ing ngusiri marang pun Kakang Sesenana ya Yai Sesenana besok seranci-ranci Yai Permadi ngayahi Perang Gedhe aja keliya kusirmu pun Kakang wis sakit monggo mancing pakedhongan Manjing pagedhonganing kereta nggih Sang Narayana minangka dados serayaning dewa. Ing manggih Sang Permadi manjing wonten ing pakusiran. Karsa hangendhaleni lampahing jaran papat padha jake padha rusani. Sakala Sang Permadi sigra nyandak sambuk mobat mabit kang seperti kaya kluwung barabit. Mangkono sinabetake pulang seperti nyenggol pok gantange kudu. Rapat lawahe rata sakjane nyantane Mbah Bantala. Putra Kala Kresna kula wonten dawuh
Kabone para dewa nyaraya para sawangen ing awan-awan serayaning dewa tademane kowe sapa Narayana serayaning dewa Prabu Yudhakara Kresna lakon penjangamu aton bisa nglangkai banging Narayana dadi ratune dewa gaglah limbah Narayana jenenge Taus Sembada mangurah satur murka Prabu Yudhakara Kresna ing kene bisa nyilak pedhut ingkang mliputi marang Suralaya dina iki Dwarawaka Kawistri suwung jenenge Narayana tumuli ulun wisuda minangka dadi Narendra ngrenggane marang negara Dwarawaka Kawistri kang mangku Narayana mara kene sira bakal ulun busangani satataning Narendra nggih. Narayana jenenge Taus busana satataning Narendra ulun kepiyake dadi Narendra ana Dwarawaka Kawistri sinebut Prabu Sri Bathara Kresna Dwarawaka Kawistri ulun walik dadi negara Dwarawati. Iya Bathara Guru aku nekseni muga iki dadi pancatan Prabu Kresna lan Raden Narayana dadi pamong ing sejati Kakang Semariya gandeng wis wini suda dadi Narendra teges wis titipurna gating lelakon ing bengi iki kunjuk panjenenganipun Bapak Gunaryanto Sakuruban kula sakanca ingkang ngaya wajib ngurmasi kathah lepasa ngiran mawan tuwantu nyuwun guning samudra pangaksami sabibaring ngrigitan Bapak Gunaryanto Sakuruban mangke hayu-hayu rahayu niskala Mas Fahrul Mbak Reni pikantuk wahyu jujur warga ing keras pinubuh ning durga sekala cinaket ning bagya mulya akhirul halam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sukses. Jelas goyang memang untuk Anda. Mas Susi, saya betul. Si. Dari desa Berapa ribu? Keras Wetan. Berapa ribu Pak? Nah, ya 15.000. Dan orang ya? Nggih. Mboten niku penonton Tapi saya ini masih Keras Wetan. Geneng Ngawi, Jawa Timur. Salaman se. Ya tuh di ratunya nih.
Iki lho Pak. Iki boleh dia tegel bagus. Boleh, Kak bagus pulang ya. Salam enggak? Rizky ya.